Ora. Ayo. Ratu Kencana Wungu ana tlatah kene iki. Kan ngadegake perang karo kerajaan Blambangan. Sapa sing iso ngalahake raja Blambangan yaiku Kebo Marcuet. Sing iso ngalahake raja Blambangan bakal didadekake garwane Ratu Kencana Wungu. Oh iya. Ayo melu. Arep apa ke morane? Aku arep melu sayembara. Monggo. Nuwun sewu Gusti Ratu Kencana Wungu, kula teng mriki badhe melu sayembara. Apa? Melu sayembara? Sapa jenengmu? Asma kula Minak Jinggo. He, Minak Jinggo. Kowe kudu bisa mateni Kebo Marcuet. Yen kowe bisa mateni Kebo Marcuet, kowe bakal tak dadekke garwaku lan tak dadekke rajane Blambangan. Inggih kula siap Gusti Ratu. Oh, iki to jenenge kerajaan Blambangan. Wah. Wes ayo mlebu. Hei, Kebo Marcuet. Wet. Wes sapa teka-teka bengak-bengok. Aku wong sakti sing bakal ngalah kowe. Ya kowe Sakti Mandraguna Adipono aku. Ratu, kula apa menang, Ratu? Nuwun sewu, Ratu. Kula sampun menang. Kebo Marcuet kalah. He, Minak Jinggo. Nggih, Ratu, niki kula Minak Jinggo. Pripun Ratu, kula dados garwane panjenengan. Purane Minak Jinggo. Saiki kahanan wis ora paden karo aku. Ananging kowe bakal tak dadekke rajane Blambangan. Apa? Ora trimo aku. Wes dayon amire. Kula merula saking desa Tandoso. Tujuanmu apa, Kim, nyang rene? Tujuan kula melu sayembara. Kalau bocahnya bisa sampai bisa ada waktu. Iya, diawasi terus iki. Tugasmu saiki mateni Minak Jinggo. Nggih, bakal tak coba. Ide, matur suwun ide. Nggih sami-sami lagi iki aku ngerti kahanan Kang Bagus. Mosok, Dik? Nggih Kang Mas. Kula sajane seneng kalih jenengan, Dik. Ya wis Kang Mas, tanya apa meneh jangan dirasain. Ora iso, Dik, romomu ora bakal setuju. Kula gede menyang Blambangan. Nggih Kang Mas, ingkang atus nggih. Nggih nih, Mas, mboten sanange. Di rajamu. Kenapa kowe? Rajamu arep tak pateni. Apa? Rajaku kowe pateni Adipono aku dhisik. Yun, dayon, ana apa yun? Iku lho nonoan rambut jaji, ranti bojo, ranti rai. Dia marulan. Tak omongi, yen kekuatane Minak Jinggo iku ana ing godhone. Yen godhone ora ana, ndekne ora bakal iso apa-apa. Lah aku terus piye kudu nglawan Minak Jinggo? Aku lan Bayuku bakal ngewangi kowe ngrebut godhone Minak Jinggo.
Raiso. Serau lanang gak. Damarulan, tangyo. Damarulan, tangyo. Iku Gusti Ratu. Kowe, apa kowe melu Sayembara? Boten Ratu, kula lan layang sita sampun ngalahke Minak Jinggo. Ngapunten Gusti Ratu, layang seta lan layang kumitir sampun rebut bojo kula. Boten Gusti Ratu, gambar ulan menika sampun gono. Wes kok kabeh menengo saiki kowe kudu perang. Sapa sing menang berarti iku sing bisa ngalahke Minak Jinggo. Wes kebukti saiki Damarulan yen kowe sing bisa ngalahke Minak Jinggo. Saiki kowe tak akan dadi rajane Blambangan lan dadi garwaku. Gusti Ratu, kepiye kabare Anjasmara, Dwi Wahita lan Dwi Punyengan? Kowe bakal kawin karo Anjasmara, Dewi Wahita serta Dewi Puyengan. Ananging kowe kudu adil marang garwa-garwamu. Gusti, kula bakal adil lan ansor kalih garwa-garwaku. Patih. Kepiye yen awak dhewe ngadake Sayembara kanggo ngrebut kerajaan Blambangan saka Kebo Marcuet? Nggih, Ratu. Enggak. Prajurit. Iki. Nggih Ratu. Nggih Ratu. Arep apa ke ora kene? Sing iso ngalahake Raja Blambangan bakal didadekake garwane Kencana Wungu. Urane Minak Jinggo. Saiki kalian wis ora sepadan karo aku. Ananging kowe bakal ngadasake rajane Blambangan. Apa aku ora trip? Keadaan Kang Bagus. Mosok, Dik? Iki lho nom-noman ra duwe. Lanjut cuy. Janji ra duwe. Ngapunten Gusti Ratu, kepiye kabare Anjasmara, Dwi Wahita lan Punyengan? Wes kok kabeh menengo saiki sapa sing bisa